Bapak-bapak, ibu sekalian, nek pengen uripe barokah, ayo mulai sekarang nderek Kanjeng Nabi, diawali dari Mauludan. Yakin ora apa 12 tahun uripe wong kalangan kabeh diparing barokah. Jenenge barokah niku maknane ndak iso entek. Ngerti? Barokah ora iso entek. Buktine bakul sate Blitar sedina wedhus pirang atus dipateni. Gek wedhuse lek manak mek 6 sasi sepisan. Gek ning desa ya ora patek nek wedhus. Sing tak ngumuni wedhus lho kok ya ndak entek-entek ngono. Padahal anake mek 3 2 sitok, ya enggak? Sing mleh bendina mangan bendina. Hayangno kok ndak entek-entek. Iki jenenge barokah. Barang anak kire 8 anak babi so 16 beketot ibu saro enteng 1000 enek ya enggak lu ora patene wong adol sate bekecot ora patene wong mleh kirik kok ya ora patek akeh to ya nggih mboten barang lek ra barokah jarno entek dewi tapi barang barokah wis to tewun sak blengermu ndak iso entek iki jenenge baro sawane ndak patek sugih tapi kan ndak patek bingung. Wayang ini pisan mantu dilala beras pas nyepak. Arem dandane omah ngene tane ngelar lemah dilalah maroto mati oleh warisan. Gek pinggir dalan karo wargane didol dum duwe. Dilalah turah titik kena tukane penter. Wih, iki jenenge barokah penak le. Wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina Muhammadinil qail man ahabbani kana ma'i fil jannah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanihim ila yaumiddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdarin. Bismillah tawakkaltu Allah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Sahabal kurama ma'asyiral ulama wal masyayikh. Teman-teman berbahagia yang alim ulama sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat tokoh agama seluruh dari panitia penyelenggara pengawasan dalu niki dari Bapak Muspika bersama jajaran Bapak Kepala Desa bersama perangkat yang kenan hadir sedaya ingkang hadir wonten ing majelis taklim al atrakan ahlan wa sahlan bi hudurikum ayyuhal kiram minangkani purwaning atur kawula ikraman wa ta'dhiman wa tarbiyatan dhateng ngarsan Allah Subhanahu wa taala ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene menapa dalu menika bismillah wa bi rahmati kita sesami kawiran saged bermuajah silaturahim dalam rangka ijabah haflah majelis taklim ingkang lakoni ngono cara wong Jawa lakoni hormat laire Kanjeng Nabi sekaligus nyapa to Kanjeng Nabi iki kok dideleh donya ngoten. Mila kanthi penghormatan panjenengan sami ugi sowan kawula dalu niki mugi dados amal kang barokah fitini was dunya wal akhirah. Amin. Salatu wa salaman daimain mutalazimin biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi tetep punjuk wonten asal dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi mergi kaleresan dumateng umatipun kados kula panjenengan sami nderek-nderek makmum dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih melalui agama Islam. Mugi-mugi agama Islam ingkang kita derek-derek niki betul-betul awet dhewe diaku umat ingkang hak pitados syafaah wilujeng dunya akhirat. Amin. Terima kasih kepada Muqassimul Awqat utawi Panoto Adicara utawi MC Master Cangkem. Ngono tok. Iki tukang ngatur cangkem panjenengan. Ingkang sampun mari dhateng kawula, pilih kawula mewakili kanca-kanca ya khususnya selawat al istiqomah sedaya panitia iki aja mbak anggap ngundang mubalek celuk Kiai Haji Muhtarom gawe serban ngono lah. Aku yakin aku mesti diawang bawang kaya ora tau nglakoni dosa. Weruh wae sabaku ning lingkungan 10 kono. Lah berarti sing guyu tau rono ngono lho. Wah, kingko saya tak mau sing api-api tok eleke mesti tak tutupi. Ngono. Agene aku nggawe serban terus sarungan nggawe jas iki
Anggitu aku benderene wong apik ngono. Sirku ngono pancene. Iku wong ben bodho ngelem. Ngono sirku pancene. Agene ora ngelem ya aku ngono tok. Hadirin urip iki pancen repot kok yu. Urip iki maknane repot. Dhewe penak-penak. Rocah wedok liwat aja digombe kok pantes, tembung. Repot. Akhire mbuke bapak dijak nglamar. Rene apa-apa ora ketang kopi digocek digoreng gone besan. Repot. Petung dua kaya Brahman itu ya. Yo. Kiai gremo. Iki lanangane ki wedokane ya iki sing di warung watak-watuk ngono. Kok kaya ngene Bu Sakur ya Le ya. Sing kuwi tau sabarana. Apal manjen kiai ya. Akhire repot. Rabi randi duwe anak repot. Golek kiai dukun suwuk dokter kon nyuwuk ben duwe anak. Oh, adung manak ndak nek timut kaya wong urus-urus. Pendak tales netes repot perkara anak. Sing mlarat ya repot perkara lek golek. Sing sugih ya repot bingung lek ndekek ngalih-alih bajingan. Repot. Dadi wong ayu saiki ya repot lho yu. Piye kabeh ngeser kok. Gelem ngladeni piye njajali? Ya tak repot. Ya wong sitok sing ngeser nek wong 16 kan ndang mencret kowe ta. Repot. Sing ora ayu ya repot, blas rene sing gambres. Tenan lho. Ganteng ya repot. Oh, apik enake bocah kok dituduh tampan dane lho ngono ya. Repot kowe kok ape ngeser kowe iso ngrabi kowe. Iso. Lah sing ra ganteng ya repot, golek ra oleh-oleh. Padha repote. Pancen urip iki maknane repot. Mulakno lek ra gelem repot rasah urip. Ra gelem repot rasah urip. Ngono yo yasinan Kang, repot. Yo tibaan, repot. Pengajian, repot. Bidaan, repot. Jemuan, repot. Rasah urip. Enak, gindang balik. Nanu yaene aku yo ketawan munggah ping 4 iki lho yo. Tenan lha kowe ning ngisor guyang-guyu ae. Nah wis ping 4 iki ben ndredeg sing anggit mundakno ya anak. Piye Cik bengi saka Surabaya omah jam 09.00 yang Jati Dawa kono ngoceh tengah loro mari mlayu ning Blitar jam 4:30 bar balik meh magrib urung raup wis buel kok tulo tondo mlayu 7:30 tondo kok ngene ra dilekasi. Wah piyuh engko ndane kalangan cangkeme apik engko aku ya ngono. Lah ngebel sampe entek batu pira ya mau ngono. Sebut rene iki. Heeh, sesuk ning aku dhewe kali Pucung kono, sunatan masal mae dhewe luwih nemen nek ndleming sesuk malan. Mula iki wis kesel Muhtaram wong lek kesel otote kenceng kabeh. Mula nungkul omong rada rapat enak muga anggepen pancen ya otot kenceng ngono ya. Aku nyanjangkem. Hadirin. Awake dhewe niki dadi wong. Ora nyono-nyono lek awake dhewe mara-mara tuwek ya, Bu. Heeh. Lek bapak ibu-ibu ki mojar jajan yang ini tukang jajan nggih mulutan ngono. Terus dadine jajan ora cocok karo lekmu mojar. Kowe nyeneni tukange ora apa-apa. Mergo kowe pesen. Ya. Nah, bapak-bapak pesen dingklek kursi lemari. Dadine ndak cocok karo lekmu pesen, maido tukang ora apa-apa. Mergo sadurunge pas bareng awake dadi wong sakmene iki mbiyen apa pesen. Ndak, mulane aja sok maido tukange ya. Ya. Mbare mek ngono tok. Heeh. Ini mbok karang toko kene Muhtaram toko jam 8 sampai jam 10. Ya cuma itu tukange aku sing lakoni ya tukang kok. Ya.
Lho, wong sabar ki penting lho yu. Wong pengen duwe kudu sabar. Lek ndak sabar tambah ndak duwe. Kula niki gadah Pak D Maratwa Kiai Maksum. Wah, koreng ndak umum wong. Duwe langgar buah-buahan oke kan ya wajar ta cah langgar ngerai buah-buahane ngene kiai ini kan ya wajar to karo mbiyen kan ngono. Wah, apa nenek santri ngerah lasep rempeli. Ngerah manggis rempeli, ngerah salak babati. Akhire cacah sing nyolong. Saiki malih kaya awake dhewe padha ra duwene jenenge. Ya enggak. Mari dadi bajingane. Mari dosa tok babati. Barang wis entek terus sing nyolong malah muni. Malih kaya awake dhewe ya padha ora gablek. Mulakno lek pengen duwe kudu sabar. Sugih silahkan tak dongakne yakin tak dongane sugih donya sugih akhirat. Nek sampan yo sing sabar lho ya. Wong urip ki tak emper-emper kaya gramang. Ro gramang. Nek gramang sire arep ngombe teh. Lek gramang sing pinter kuwi lek ngombe kok pinggir. Alon-alon wareg ngalih, genten kancane wareg mundur ngalih engko ngelak moron neh. Wis sing sabar malah wareg. Aman selamat. Wis ora sabar, lha ayo njuwuk goreng jero gelas daya ndang dintekne malah bongko ning kono. Makno ora sabar malah mudar, prene ngono to. Contone yo bab kaya bupati ngene aku kuwi. Cangkemmu ngono ya. Wis sing wani ngelokne ya aku tok le tenan. Wis galak ngono. Ayo sing bajing 1 juta mundur. Entek ngutil neh aku ngono. Selamat malahan. Lah mati ora sabar 100 miliar mplok dhewe. Saiki njegur cethe aku ngono. Krana ndak sabar malah ora duwe mek 20.000 sithik arep dimbecek engko bengene besan nyipi rapate apik dudukne kabeh akhire ndak oleh mlecek malah ndak duwe sugih-sugiyane sing rada sabar ning kare piye dhuwit 1.000 sithik 2,5 juta ya ndak pate sabar malah kukut ya enggak oleh sugih ne yo sing sabar. Hadirin sabar iku panjen yo perlu tapi panjen yo abot. Mula dalu niki rada sabar sithik ya yo ya. Antuk yo turu gemberbek balika. Balik. Lek jenengan kundur aku yo mulih pidato dhewe ketara kucluke malane mak. Ajeng. Bu. Lampu murup ya. Murup. Apa sebabnya? Sebab njero kuwi jerone dop kuwi gandeng karo setrum pusat. Berarti ngono. Enek lampu ngomahmu murup berarti dope jerone gandeng karo setrum dhuwur. Kok enek dop gandeng kok ndak murup kuwi jerone keganjelan tayeng. Paham? Mulane wong iki kaya dop. Omah ki apik kaya ngopo nelek dope ndak murup apa ketara apik omahmu wis to iki lho raimu blonyono pedhak entek 6 kental ta wis nelek ning petengan iki apa nek gunane jejele lha kuwi karo Brahman ya padha malian ada karo limusin ya mek kacek titik ngono padha peteng wong mergo ketara genah ayu to ganteng ketara kudung apik utawa make upmu apik lek mergo kecolokan lampu mergomu rumah tangga ya padha yu nggih enek lampune iso murup kulkase iso main ya kipase ya murup sanyune ya empan nggih mergo setrum njero gandeng karo setrum dhuwur mulane omah-omah lek atine manusa ndak gandeng karo setrum dhuwur kono lah mbok sugih kaya apa tetep urip tabrakan mergo peteng kap bojo ayu dikaploki barang ngono ki jane wong peteng kok yo dope ra patek murup tambah ana sing penting saiki ngempakne dop gandenge setrum ben murup ben padang kata kok ya Bu
Jenengan mergo iso padang para seturme bapake mergo gedhi kuwi ta. Kowe lho iso nguyang-nguyang mergo seturme enak ya. Nguyang-nguyang dari seturme entek. Lah mati neh ya ngono. Setrum kuwi penting lho yu. Penting, setrum kuwi penting. Mula dalu niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturune ning donya niki jane kon nyapa. Kon nuntun awake dhewe ben slamet donya akhirat. Terus akhirat iki nggih endi? Tadu ya. Mati yo sik. Ben roh dimangku kan cangkem tukaran ndak? Ya. Ajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki di antara sekian banyak manusia ora beda wong nanggap wayang. Burine dalang ke jenenge peniti. Tukang noto wayang tekle. Cepot garane ndeglek ndase. Widyaro dalang dilungne mburi terus didandani. Lah, peniti kuwi sing tukang dandani wayang. Nyekel buta ya alus, nyekel janaka ya alus, nyekel cakil togok ya alus. Kok peh peniti peh nyekel togok iku kowe tukang omben kowe tukang omben kowe. Ora ya kelalus dadi api, nyekel buta ora keplek. Wis dadi api dilungne dalang. Karo dalang cekel-cek sawabet-sabetin neh, ceklek, longne peniti, tampani, dandani neh. Mari api longne dalang keplekne ceklek longne dandane. Dadi Kanjeng Nabi tukang dandani wayang tekle. Mula lek dadi kiai aja kereng-kereng. Kocok-kocok klumpukne ya benakne rada waras. Mabuk merdok mari tukile mari kumatne bar dilungne dalang to. Masa bodho Gusti jenengan dilungne. Karo dalang keplek-keplekne kumat golek topi miring neh ya. Womara dandani neh wis mengone renek 100 tahun bongko aku makna angel dandan wayang angel makna al ulama warasatul anbiya. Panjenengan ulama waris nabi kudu sing sabar, kudu sing telaten nyekel wong umat kaya apa kudu aluse padha kene wis dadi apik karo dalang dikeplekne ben wong gayane dhewe lha prene to. Nyapa nutri wong ra dingkep nyuwongot kaya sadel becak lho nyapa. Yo. Emang nyandi nah ra teko. Allah. Maca Yasin kasih iso, maca Latin kenyihmu wae ra. Aja padha-padha. Nggih. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturun donya iki kon ngedum barokah. Mergo apa? Rahmat, salam, barokah kabeh wis ning Kanjeng Nabi. Buktine taunane ya. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmat, salam, barokah Muhammad sing dadi nabi tak pasrahne awakmu terserah lekmu ngedum. Selawat, salam, barokah, rahmat iku kabeh kine Gusti Allah. Nek wis diaturne Kanjeng Nabi masa bodho lekmu ngedum karo umat. Paham ta? Mulane lek kowe golek salam pengen selamat, golek rahmat, golek barokah, lek ndak cedhek Kanjeng Nabi tangeh lamun. Makanya mauludan malam hari ini muga-muga awake nyedhek karo bakul rahmat bar mauludan kabeh diparingi uripe barokah. Oleh rahmat, selamat kabeh diparingi sugih donya akhirat. Aku nduweni wong sugih perlu, Pak. Lha wong Islam lek melarat ya repot kok. Rejepane Nogosari ya gedange ya atas kok. Iya. Kon gawe bikang ya ngapu kok. Kon nggawa teh sari manis. Prewatuk nggegek ndang mati carane ngono. Lah tak dungane sugih. Tenan yo wong lek ndak duwe yung tenan. Dulure utek-utek arep mara ya repot ta. Repot tenan nangkitmu. Ke wong rumah sale ra patek duwe terus ketemu wong sing ra patek beneh beh sara.
Wis melarat ketemu ora patek meneh sara. Piye lho? Gendurene kleru kok. Ora duwe genduren kleru kok, Bu. Ora goblok kok ngeri-ngeri. Apa penggayane? Dilokne. Nek lek wong ora duwe teko dhisik ya dilokne, pantes ora tau diundang nonyol-nonyol. Wis ruwet neh. Wong iki ora duwe mangan ning samungane iso kleru, Pak. Ora dipangan, dilokne, ora gablek kok ora dipangan mah badokane apa? Nek lek dipangan pantes ora tau nyekek. Dia hak penak domongi kok. Nggih. Slametan ngene kleru. Sire umum kaya kancane berkate rada gedhi, wae rada pantes dilokne ra gablek kok bongol men. Layak ndiandani empere ra kuat. Lokne. Nah lek ki slametan sak kuate ya digunem. Niat ra kuat slametan ngundang wong puluk pindho entek. Repot ora duwe tenan. Ya. Beda wong sugih. Wong sugih penak. Diundang genduren tekone kere ya ngarang ya nggih wong sugih ya daya akeh maklum. Nah, ya. Nek tekone duwi sik ya nitilek sugih kaya ngestokne meneh. Dilem ya. Mangan yo penak. Pomo wong sugih mangan ndayoan nek titik. Lah karang yo anu lho ton, karang yo omah nggen lawuh tok yo maklum tok kaya radi mam, radi dar, karang yo omah barang-barang enek. Ngono dilem. Nek umpama entek akeh, yo nitilek sugih kaya rahab meneh. Enak penak tok. Iki ning donya. Genduren yo ngono. Oh, udah genduren. Tok akhire sini mek ndok tok. Wong sugih yo nitilek gemi nyatane yo dadi tenan lonah. Lha sawae yo ngalih-ngalih. Nek upama mbleh kebo yo cilmu karo yo wong sugih, ya ngono ta. Wis wong sugih din mapan penak lek ketemu wong koclok ki banyen ngono ki banjene. Mulane jenengan tak dungane sugih kabeh ben njolok-lokan. Sampeyan kepengin uripe barokah? Nggih. Tak tutupi. Sahabat Anas bin Malik. Sahabat Kanjeng Nabi. Sadurunge rabi lek nderek Kanjeng Nabi 12 tahun namanya. Wis pokok melok ngono wis. Ora urus dikon apa sing nderek Kanjeng. Alhamdulillah wayah rabi didungani karo Kanjeng Nabi. Anas bin Malik, dalem muga-muga barokah umurmu. Amin ya Rasul. Barokah anak turunmu. Barokah umurmu. Barokah bandamu. Amin. Barokah ngilmumu. Inggih. Alhamdulillah bar didungani Kanjeng Nabi uripe barokah. Sahabat Anas bin Malik diparingi putra 8 dasa. Wes 80 aku ngomong apa ndak lecek aku ngono. Niku bangga tinggi kok bangga metu anake aku ngono. 80 putrane. Tek apal Quran kabeh jajali. Apa ndak anak barokah sakmene? Lah kok kalangan Blitar anak loro kok koclok kabeh iki jan iki ya. Biyen sakjroning rabi apa kancane iki apa blandar klothok apa. Aku sampai bingung. Loh, cah nom-nom sing rabi. Ya. Heeh. Besok lamun to rabi urip muradha sara aja ngundhamana lho ya. Aku jen rabi leh tuti apa kleru. Lah klerune sapa? Hah? Aku nyebut kok sial meni apa dipageri kulon kono apa piye wis cangkemmu nggraeta ae wisan. Ya enggak? Apa lek ijaban kleru karo apa? Ya enggak? Iling-ilingan awakmu sakjroning rabi cah nom-nom. Lek munderek Kanjeng Nabi pirang taun, lek munderek kiai pirang taun. Bre ngono dhisik. Lek kowe sadurunge ndak gelem nderek kiai, sadurunge ndak gelem nderek Kanjeng Nabi, arti ndak patek gelem maca selawat barang roabi sara, aja ngundhamana sapa-sapa. Apa parane kleru? Lah biyen lek mlaku piye to jane iki lho. Ngerti? Banyak kita bangkitkan. Bapak-bapak, Ibu sekalian, lek pengen uripe barokah, ayo mulai sekarang nderek Kanjeng Nabi, diawali dari mauludan. Yakin ora apa 12 tahun uripe wong kalangan kabeh diparing barokah. Jenis barokah niku maknane ndak iso entek. Ngerti? Barokah ora iso entek. Buktine bakul sate Blitar sedina wedhus pirang atus dipateni.
Gek wedhuse lek manak mek 6 sasi sepisan. Gek ning desa ya ora patek nek wedhus. Sing tak ngumuni wedhus lho kok ya ndak entek-entek ngono. Padahal anake mek 3 2 sitok, ya enggak? Sing mbleh bendina mangan bendina. Bayangno kok ndak entek-entek iki jenenge barokah. Barang anak kire 8 anak babi 16 bekecot iku saro enteng 1000 enek ya enggak. Lho ora patene wong adol sate bekecot ora patene wong mleh kirek kok ya ora patek akeh to ya. Iya mboten. Barang lek ra barokah jarno entek dewi. Tapi barang barokah wis to tewun sak blengermu ndak iso entek. Iki jenenge sawane ndak patek sugih, tapi kan ndak patek bingung. Wayang ini pisan mantu dilala beras pas nyepak. Arep dandane omah ngene tane ngelar lemah dilalah marata mati oleh warisan. Gek pinggir dalan karo wargane didol dum duwe, dilalah turah titik kena tukane penter. Wih, iki jenenge barokah penak le. Nek kowe iso urip kaya ngono nek wis sadurunge rabi apa sing mbok jangka dhisik. Makanya kita tingkatkan adik-adik sekalian. Serukan kamu baca selawat sakake. Mumpung ro rabi. Derek kiai, pokok melok pinter kena ra pinter apa-apa. Pokok sing ning derek kiai ngene. Isalah wis ora rabi diparingi barokah. Kule duwe kanca namine Munjazim. Nggih, wonten Berasan. Niku Banyuwangi. Wi mek ngaji melok kiai enek 15 tahun. Dilalah Gusti Allah karo kiai ini dirabekne. Bari dirabekne bingung, ora tau nyebut gawe. Rabekne. Akhirnya bingung tingak-tinguk ning maratuwa ya lek cek 2 dina 3 dina le mangan jenek lawe unturane wong slametan kok. Nunggu. 4 dina 5 dina kentang cek pirang-pirang, beras mie cek mlumpuk unturane wong becek. Nggih. Tapi lu suwi-suwi kan pikir-pikir. Lah ya aku nyambut kaya apa lah tombo isin ngluyur. Yang alas cedek alas Banyuwangi. Jadilah menek wit gelenggang. Oh di nyebloki ayam malas. Loh kok pitik medun. Tututi. Bar medun tututi ceko. Go mulih enek ndoki 7. Go balik pisan. Ning maratuwa dikurungi pitik, dicenjang. Lah kok enek Cina mara. Sing ngomongi dukun kon numbali pabrik buka anyaran niki syarate amprih petoke banter mibure sadoh iso tenar tegar lan iso berhasil wis sing dingge ingkung kudune ayam alas nitik golek padian oleh krungu kono enek tas oleh ayam goleki karo dukun wis dikabari regane pira aja mbok nyang mergo tinggi syarat. Wes, murah tenan. Dapure ayam malas 15 juta. Tuku bangah dituku. Berhasil tenan. Terus dulure ki anake sing ora patek iso omong ora teteh-teteh kaya bocah gedhe piye syarate kon godhokne ndoke ayam alas lek petek ben banter teteh. Lah kono mung enek ndoke jek 7. Lah sing tuku-tukunen ya ngono aja mbok nyang, gak dinyang. Ndok sitok 4 juta. Ping 7 bayangno to. 28 juta tambah 15 juta. Bayangno 32 juta. Mek badukan glenggang iso tuku penter le tamo ya. Wong lek uripe barokah, dilalah mek golek kayu wae ya. Oleh hasil mau barokah ki ndak kena diitung kaya matematika, ngerti? Tam. Nah, tamo ya. Lek matematika, lek 5 ditambah 5 genah mundak 10. Ya ta? Lek ditambah mundak akeh. Nah iki enek le, Bu, enek matematika lek ditambah malah entek. Lha piye? Piye? Lek ditambah malah entek, nek lek disudo malah akeh. Iki matematika apa? Kancaku lho jenenge Kaji Muhammad ning Sudan. Kairo enek 17 tahun tak takoni ndak enek ning mosok ning bukumu ndak enek aku. Lah wis profesor doktor lho. Kairo mosok enek
ditambah malah entek lek disudo tambah akeh. Ki mate metika apa to jauh. Masa kowe nang perguruan tinggi ndak enek aku ngono. Ndak enek lho, Mbah. Dah, sekolahmu kelewatan ya ngono. Ora. Apa? Jajan. Itu kan ya. Donya aku. Kok ngono? Iya. Donya itu tumpuan terus. Aja mbok long ritek, engko lek malah ambles entek. Ora percaya takon aja korun. Ndak tahu sedekah, ndak tahu jariah, ndak tahu selamatan, ndak tahu genduren, ora tahu apa dono wewe, tumpuk terus ambles terus saiki entek. Dunia iki bak nek ditumpuk terus sama dengan entek. Nek lek mbok longi malah akeh. Repot ta? Ora percaya takon Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim iki mulai melarat wong loman banget. Bentaino mbelah wedhus. Weh, sampai wedhuse masaklah. Saalas kijen kaya mekne Mbah Nabi Ibrahim. Sampai kiri sing kon ngewangi nunggu wedhus lho. Oke 12.000. Lelek kalangan kamek 11. Mbah Nabi Ibrahim 12.000. Rasa mestek. Wi wedhuse sak 35 barang. Kono ndak kena diitung sangke akeh. Ya apa sing guyu pengalaman. Lah kae metu sajake. Ngono kaya. Piye titen kiai ya. Akhirnya Mbah Nabi Ibrahim sugih banget. Mula Timur Tengah Arabia kabeh warisane Mbah Nabi Ibrahim samono meneh. Arab iki sak donya negara paling sugih dhewe iki wong Arab ndene. Sampai wong Jepang iki mara. Nggih, nang Arabia takok Haji Hasan, adi Usamah bin Laden. Ya Haji Hasan ditakoni, "San, terus kene. Anu kuwi lho, bismu sing ning juglangan ala-ala sing mbok sorok iki mbok rasane tak tukune." Badan Mercedes Benz. Bis kok macet sorok gua ning piringan. Ndek ana kenteng teter le, ra ana engkol ngono iki. Amoh sorok tak panggil. Wah akhirnya nggih darah jidah nuh jenenge bis mobil mewah ndak karan kae kaparan kae jumruk nih disoroki wi dinyang karo Jepang. Lah kaji kasan nyauri ya penak. Lah jenemu piye ta? Entuk tak tukune kowe njaluk pira. Ngono. Anu lho rasah kowe rasah kowe nuku rosokan iki tidak ngusungi rono kesuwen. Ngene, negaramu sak rakyatmu awakmu njaluk pira? Sak munine cangkemmu tak tuku. Kek engko kowe ngopenono ning kene ngono lho. Nganyel to. Dinyang rasane malah genten nyang negarane sak rakyat sangkik sugih Timur Tengah. Bayangno, kuwi mek oleh barokah Mbah Nabi Ibrahim mergo sangkik loman. Mak donya iki mbok tumpuk malah entek. Ndak percaya takono Imam Haji Blitar sing dadi bupati numpuk terus saiki malah ra duwe. Ya enggak? Ya enggak? Sing dicolongi sing disudone rakyat saiki rakyate bodho makmur parine apik, dilalah panenan bodho apik, pitik-pitik bodho apik. Ya enggak? Sing disudo malah oke. Makanya dadi wong aja cedel-cedel ya yo ya. Ya? Lho, mulakno saiki ki akeh wong sugih ndak patek gelem matur nuwun, sugih ndak patek gelem loman. Akhire karo sing melarat yo mek padha, Bu. Padha repote. Sugih iki sakle ndak patek syukur yo repot lho yu. Arep mangane yo repot tok. Repot piye? Arep mangan Pak Wedhus, usum akekah ning kene ndak wani mangan, darah tinggi. Ya enggak? Ngombe legi ndak wani, kencing manis. Ngerokok kopi mah man kecut lawani mah buah-buahan mewah tipes mangan gurih kolesterol. Akhirnya wong sugih sing ndak patek gelem syukur ki mangane mayar tapi segampok karo kemangi dicampur karo banyu putih kuwi lek mbok ublek pakanan mentok kowe ngerti paham
Mau dadi wong sugih ki lek ra patek gelem syukur ra matur nuwun kuwi bakno saiki cekekane panganan men. Lah aneh. Wakit kan diundang wong sugih. Rono Pak sinten iki namine? Bapak Ahmad Jelani. Ya syukuran iki artinya kan ben awet mangan to Dek sini. Ide ya politik loh, tak pikir ya anak. Nah, jadi termasuk Parto Klepat Joyo Endo loh Dek ya anak. Gah ngkrik-ngkrik kan yo ngono Pak Jelani terus tak doane sugih kuwi tenan. Nek sugih aja lali lho ya, ra iso nyekek besok. Ya saiki sing melarat. Iki melarat melati. Krana ra patek gelem syukur, ya dilalah. Awake diparingi waras waras ya enggak. Mangan apa-apa ya oleh, ora nek sing disirik, tapi sing mbok pangan kan ndek enek. Piye? Piye jeli? Padha repote. Sing sugih ndak syukur, nyepak tapi ra iso mangan, repot. Sing melarat krana ndak gelem syukur, awake waras mangan seneng, sing dipangan ndak enek. Melarat sugih ndak syukure padha ra nyekeke. Wis ngono dah. JTV pokoke iso muni dahar. Badok ngono dah. Ya, banyak mari kita syukur ketengah Allah supaya ben iso waras awet menikmati peparingi Gusti Allah. Padahal kuncine salat apa kuncine donya ki barokah ya Bu. Asline ya salat. Salat Pak Rahman. Pun tak. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Mane kiai. Iso Arab barang ya mek kuwi tok ajene ya. Liyane ya ora iso ya kita anggapan kok. Ya jero kiai aja ya rapat Arab di gunem kono, raine kaya ngono ae iso apal tapi ya mek kuwi liyane ora enak. Terus ngene beritane. Ternyata sing iso mari barokah kiwa tengene urip awake iki bakno barokah kalau salat tapi. Bab ayat kuwi bab ayat Isra Mi'raj bab bakno sing mari barokah ki salat. Buktine ngene. Zaman cilik aku tak ngombe sik. Tapi bingung lho. Iki jane gelas pot dream lah ya. Allah. Nyun sewu Brahman ngunjuk ya. Limusin. Hadirin. Ngeten. Zaman tahun 60. Ya, wis lahir ngono niki. Biung. Tuwek le, tuwek ngene ngene ritek. Tuwek karo wong ayu bangga genah. Lho, tenan lho yu. Wong lanang ya mu saya tuwek karo wong ayu malah saya genah lho. Lho to mongi kok. Aku biyen cek bocah cilik ngeser cah wedok ora bocah padha bocah ya moh. Moh. Ayu wae gurune ne moh ndarani mboke. Barang saiki ora. Terus sing rada cilik weh ndane to lek renyah ku ya ngono. Terus sing rada gedhe sedengan. Padha-padha tuweke imbang, ndak gua blas malah anak. Mana wonge saya tuwek ada gedhi sebute rumah saya kok luwih gragas to timbang sing nom. Lah lek sing nom ngono ki ora padha nome moh. Lah sing tuwek barang-barang malah arep kok, ya. Oh raimu. Tenan lho yo piye ta. Bocah. Akhire kelingan tahun 60-an. Ya Allah Pakde, kalau Pakde sing sepuh-sepuh, mosok jenengan supe to Pak nalika larang pangan. Lek mboten to? Ngono ti pirang dina lho mangan sego ya. Tenan le rung suwi wong mangan, wong krasa mangan enak mulai bar tahun 80 kuwi mulai enek pangsit mie ayam bakso tahun kuwi sadurunge kuwi piyuh tenan tahun swidak iki tenan le lek enek wong mangan Pak Peter wong sugih selamatan ngenteni genduren ndak roh takon takon sing guyu ngalami kalau sing guyu tuwek-tuwek lho ngalami iya Pakde aku ngumun lho mbiyen iki omah arang-arang nggih wong yo jek arang-arang sawah ombo tegalan ombo kok iso lo nyandang cingkrang mangan kurang iki jane piye to Pakde mbiyen iki jan gumun lho jenenge arepe
mangan ndok godhog kale ra gering sik ra godhogne ndok karo mbae. Lha saiki delong wong gering lek kok ndok godhog. Nggih mboten? Yo tenan le jaman usum ngene gledhek selamberan iki jenenge lemareng le. Wis sing dipulo seromek suwek kaya dia ya. Mergo suwek wayah ilang gatele. Sadurunge terus sanggitan ki sok bar suwek enek le. Angin wis ndarat medun mulai rada adem lah kuwi gadung wayah ngentasne. Wis janji bar magrib mendem gadung. Mendem ki ora saiki tok. Biyen ki susu mau mendem. Tambule tempe goreng saiki lek cakar ngene murbik kono. Ya apa to lelek wong sak rono warung takono raine mutarom lek ro kabeh. Ro. Heeh. Iki piye? Wis rapi wong sugih apa piye bojone kaji sairan lho. Kolengo. Rono tak delok ngeram-ngerim jane cah kiser apa piye ya ngono. Ro. Urung aku genah le lingkungan 10 ro kabeh. Terus barang sakniki lho. Biyen larang sandang larang pangan. Apa sebabnya? Biyen ora patah enek wong salat. Yakin? Ya Allah. Ngono ki lho cek pirang dino enek wong santri. Mbah Ali cek mondoke paron le. Tenang. Lek pabrik maju. Tapi musola ora enek masjid ya patene wong santri ya patene jaman tahun 95 ngene aku ki enek lodro ke lakone mati nih Gusti Allah iki nganyel ta. Bah mungkin saiki tak delamak cangkeme kok. Kok enek lho yo lodro kok lakone mati nih Gusti Allah iki jenenge larane markai apa enek to. Dilalah genjote kewobong Jakarta bledos 65 geger kae kualat lakone mati ni Gusti karo jek urip sangke nemene paron yakin nih tahun 65 mangan jek soro tenan jenenge arep mangan lele ki ra sunat apa dibakarne lele ya lha saiki rasa surat pengen dipatel cangkemmu sanding omah lho lele tok nggih mboten nggih. Delong saiki barang saiki wong muda akeh omah muda rentop gitu lemah muda ciut lah kok mangan turah blawah sandangan turah blawah jadi lek ngitung ki piye aku men ya enggak barang tak teliti bener panjen biyen masa pekarangan ombo nggih mangan kurang nyandang cingkrang siji wong Indonesia rung rukun ping pindho dong gelem salat barang saiki dolan daerah kalangan gini ra ketang abang-abang ritek mbok salate pendak setahun pisan pendak tarawih apa pendak riyaya kan wis gelem nyang nggih mboten ra ketang mek gur ngewangi gawe masjid tok bar ndak tau nyoba kok wis gelem gawe masjid nggih mboten ne nyatane uripe ya bodho barokah nggih biyen nek ora gini aku sak kecamatan 16 desa Jumatan ndak genep 50 sak desa lho piro sing salat nggih mboten sak niki ngalih-ngalih langgar ngalih-ngalih masjid nggih mboten senajan turun patah salat tapi kan wis barokah mergo apa wong salat niku Gus nggih Bu jenengan sembahyang barokah jenengan salat niku lho nggih ngulon 40 mah ki oleh barokah mutok ngalor 40 mah ngetan 40 mah ngidul 40 mah ki mek oleh barokahe Pak Jailani apa bener Pak Jailani salat iso kono iso sugih penak-penak iki mergo oleh barokahe wong salat mulakno lek nek kalangan kene aja kok cangkem kowe alah aku andine ora salat urip ya penak muni kowe iki uripmu penak mergo kesorotan tanggamu sing salat lho ngerti uripmu penak ora salat penak mergo kecolan tanggamu sing salat lho iki cara lampune kowe iki megur nyalur ora amprah dhewe lek sing amprah mati pet diramu ya bongko mulai kalangan kene sing salat entek alah barokah kukut pisan ayo paham jenengan nah ini makanya kalangan gini iso barokah penak urip kabeh awet ora gare wong kalangan piye salate ngono to
Ham. Lah sing muni rom. Kuwi jane salat yo demen. Nah urung iso maca. Enek sing muni ngono wis tuwek. Anu Pakde. Lek sampean sir salat kok urung iso maca, rasah maca. Ya? Nggih. Lah piye to rom lek salat ora maca apa ya ditampa. Lah kowe apa penguruse? Kok ngurusi lek ditampa orane? Kok kan cangkem. Ya? Ya. Anu ramaku urung iso wudu, raup. Mosok raup tuwek-tuwek ra iso. Raup. Raup niate wudu. Fikih pre ngono kuwi temeguran. Sobul mai ngesokne banyu niate wudu beres titik. Sedake prekep madhep ngulon titik. Sikara pantes siru. Ndenglo, dengek, bareng alih ngene. Ya, gini engko ditakoni kanca-kancamu. Jan, Ramijan. Ya, apa Kang? Kabare saiki awakmu wis balik salat neh. Heeh. Ya, wacane ya komplit Jan. Ora. Maca apa ya ora maca. Lah salat ora maca apa ditampa? Kowe apa panitiane ngono? Jawaban ngono ya. Omong jawaban ngono. Kok sesuk jajahe takok kok nglenjing setengah rada ngenyek, ya? Cipono bakia. Nah. Cuma amat. Oh Kang, rene tidak. Jajal anu raimu tak ukure karo bakia mbendi ini ya. Ya. Coba kalau cek ngomong powok. Wo bak nombo raimu karo bakia. Kowe lek sir males kon ning ditar ning ngene muhtaram. Ya kowe kon masono kowe api didelamak unyeng-unyengmu ning ngono ya. Omong ngono ya. Toh nyangong ngene titik rasa cangkem. Titik. Wis tok pokok sing penting nyang. Gene wingko mati ditakoni mungkar nakir ning kuburan. Jan Ramijan. Alam. Kowe yo salat ning donya nggih. Buktine delok. Jan. Alam. Lek kok kaya TV bisu ngene. Lah mek cendak-centuk ngomong amal lho ora nek suarane piye to Jan? Nyun sewu lho. Kir ngono ya. Jane kula niki kepengin pinter lho. Maca ya teteh, ya runtut. Bisa maca kaya kiai-kiai kae, kaya ustaz-ustaz kae. Nek penyelekas ya oleh rong sasi rong jelekas salat iki mergo bar mulutan giri jelani ya. Harung iso nyapa pateni ngono. Ya. Omong ngono ya. Brepe nak ngono ta? Apa salahku? Takono sing mateni aja ngurus aku. Aku jek pengen belajar pinter, nyapa rong tutuk dipaten. Rasa kuwi cangkem ngono ya. Takoni lek cangkemmu salah cek iki mari sapa ngono. Ngene. Omong muhtaram. Ngono cah ning donya raine yo garangan modele yen. Ora. Akhire aku genten bongko. Mujar genten. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ru'yati. Semua yang memimpin dimintai pertanggung jawaban. Sing ngongkon mintai pertanggung jawab termasuk muhtaram sing ngongkon nyeng wong kalangan kene. Aku tanggung jawab pasti. Takoni. Assalamualaikum. Salam. Beduk muka akhir. Mana anta? Muhtaram. Loh. Muhtaram ki awakmu ta? Heeh. Lah sing ngongkon ngomong salat ndak maca bareng ki awakmu. Iya. Ya terus pertimbanganmu piye to mung salat ora maca kok oleh. Lah timbang ranyang aku pengen ngono. Yes, rasakan cangkem. Aku tentak kok kowe mungkar nakir. Iya. Aku ning donya rung tumun iki jemuane rung tau petok lah aku. Tenan. Iki selawase ning kuburan kowe. Heeh. Ya ora tau tahlilan, ora tau yasinan, ora tau selamatan. Kowe ra mantu ra nyekolahne anak, jogrok ning kene penak maido. Wong-wong kae repote kaya ngene. Wis peng-pengan to gelem salat, gelem jumuhan iki. Kon cangkem kowe dhewe ra ngenyangi takok. Ngalih, aku ngono tok ae. Ora. Sirku ngono lho, sirku pokoke ngono. Jadi niat kemelet itu aja mek ukur-ukur. Lah ukur mabuk terus nang endi luar kono kan 10 mek golek tantangan. Nek sumur berulang palang kerek apa sumbut nantang yang Israel. Mungkar nakir ngono, Mikael ngono no sumbut. Karuan kampleng-kamplengan ge wis. Kapan kondang mrene ngono ndak ono. Ya. Ngene maneh ni. Piye? Ngurus. Alih kali ngono. Kowe dhewe ra nyang kok.
ngurus pedang aku ngono. Ora sekolah melok nggarap aku ngono. Jarku ngono pokoke. Jarku kene ora petuk mau karena akhir ya alhamdulillah ngono. Bare ngono to ya. Wis tak siapi oleh tenan. Mau taruh padi ngene. Boncine anggitmu iki joto sandas lek. Gini jelebut ya bejane awak aku sebenarnya yang penting wis nyangong aku tanggung jawab. Nanti di hadapan Allah dimintai pertanggungjawaban. Rom ada tali yi salah nyeluk om nek ora masar belum waduh terus kae wong ro tali rene woi aku nene kuwi ro cangkem rasain lho raine penting ngelokne ngono kae andene ya ingah-ingi takoni karo Gusti Allah Rom dalem apa bener awakmu sing ngongkon wong-wong ning donya wong tek-tek kuwi lho sing salat ra iso maca terus mbokon salat ngene mbok oleh nggih. Lah karepmu iki piye kok ya wong ora maca barang kok ya oleh. Wong nek sing diterokne aku ya ngono. Ha sing nerone kula nerone Imam Syafi'i. Imam Syafi'i yo ngumumne kok malah dicatet. Unine ngeten. Dos pundi hukumipun salate tiyang ingkang bisu sah napa mboten? Padahal ning Sirajul Thalibin enek, ing Anatul Thalibin enek, ning Al-Mahalli enek, ning Takrib enek. Nek aku mek apal jenenge tok ora iso maca, ya ta? Heeh. Yasiku salatil akhras, sah salate wong bisu. Imam Syafi'i sing umumne. Lho nyuwun sewu Gusti. Bisu iki karo ndak iso maca. Bedane napa wong padha ndak munine lah jeneng ngono. Sir kuwi ngono iki pokoke ngono. Priya bisu ra iso muni. Sing ra iso maca ya ramu. Lho apa bedane wong padha ndak muni? Sir ku apa ngomong ngono sir ku ngono lah. Nah kowe nyango urusane ku aku. Terus ngeten Gusti. Kula niki badhe ngertakne mbok menawi leres. Enak apa ora? Jenengan ini nate gawe pengumuman ning donya. Man piye ngeten? Innahu kana ghaffara ngeten. Innahu sak temene Gusti Allah iku kana ana sapa Allah iku ghaffara zat kang akeh gedhe pangapurane. Lha ngoten. Heeh. Ngoten tak rame-rame to Gusti menang karo aku kaya kondang aku. Ha omonge di ngapura ngene nggih ampun to. Sirku ngono sir arep enak. Lah iya to lah dewani ngumumne mana buktinya aku ora yo ngono ya an. Sirku ngono lho dul pokoke. Heeh. Wis to nyango wis ora cangkem. Muhtaram ngene jonggol. Tenan ngomong. Heeh, wis wong kalangan di ngapura nggih ampun to lah. Lah menang karo wong kalangan pokoke kondang. Wis sampeyan perlu ngerti lek kalangan mung goblok-goblok. Nyapa mbiyen ndak ora mbok gawe pinter aku ngono ta ya. Ya. Lan takone, Rom, napa? Aku lek salat ora iso kusuk piye to? Lah maksudnya piye? Janji salat ora ngendi-ngendi lho. Ya. Aku tau ditakoni santri. Kata Rom, apa rek? Kula niki lek salat ora iso kusuk nyapa to? Lah maksudmu? Mesti roh ngendi-ngendi lho. Sing bener jane kuwi aku. Lho kok ngoten? Heeh, wong iki tandha lek cedhek karo Gusti Allah, atine diparingi awas. Mulane ngendi-ngendi ketara. Iki terusno aku. Mesti bener kuwi. Bener-bener ngono malan. Njajal ndak cedhek Gusti Allah apa kelingan ngendi-ngendi. Allah berwala binti. Ini kaya melak-melak salat kaya ya. Mbokmu kok ya angel men penetone ra padha. Allah akbar. Iki salat karo gendaan. Ben ya. Ro apa-apa ya ben. Gene kok ditakoni, "Rom, dalem lha wis salat ora petuk aku blas piye? Golekane angele ram aku ya ngono." Lha ora manggen kon golek kono sing pinter ra gelem ngetara. Apa ya salahku ngono lho ya. Heeh, sing pinter ora gelem ngetara, barang ra iso temu ngelokne, yo aja menangi dhewe to. Seriku ngono pokoke. Itu nyango ngene kan cangkem wis pokoke. Ben roh apa-apa ya ben ya. Wis salat kelingan ngendi? Ngendi yo ben, cangke awas. Ngendi-ngendi ketok. Pak nek pengen awas cedhek Gusti. Lah, bare ngono to malen ya. Ngono malah penak bene. Salat karo adol gedang. Allah
Allah baru lah gedang kurang rong telung ringgit ora tak wehne kamu itu bakal nyang endi sami Allah man hamidah ya ben salat karo salat manane adul gedang ya ben ngono ae bene ya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha wong ibadah iku salah kabeh kon ibadah bu ni sak tekane nek sing penting ibadah titik ben barokah ya ben barokah krana wong salat iki barokah krana wong salat iki maring dadi selamat kula nate teng pondok pesantren nggih teng daerah Blitar menika enek maling arep tak kaploki pas subuh-subuh nyolong sandangan malinge mlayu ning jeding sandangane delep ning jero jeding malinge wudu bar wudu ning jero masjid salat wis dadi program wong arep kaya ngapa lek wong salat sapa sing salat harus dimerdekakan ndak boleh diganggu-gugat sampai ganggu-gugat wong salat halal dipateni itu negara akhirnya senajan dhek nyolong maling tapi kan dhek salat tak jarne ya ditenono kowe lek bar salat tenan kentongan nyang raimu aku nek tutukno sik lek mau salat tutukno sik lah sitake mlayu ngomong bayai nyeluk kami tua nyeluk polisi lek salat ki suwi ra barbar bar ndonga sujud nangis bar nangis noleh aku wis nemburine lah kok ya uluk salam to Assalamualaikum cangkemku iku ya nyauri Waalaikumsalam aku ngene salah padha slamet wis polisi wis teko ora oleh nutuki akhire diusut ning Mbah Yai daleme jenengan pundi kula mrikala mbilo tenapa jenengan kok nglakoni kados ngoten niku dos pundi to Pak nggih dos pundi to Bu tebih-tebih dos pundi abot-abot to kados napa kula nibot-bote ditangisi anak kalih bojo betek niki pun tanggal 20 Ramadan dereng gadah napa-napa andhep numbas di sandangan bojo mawon mboten saged ajeng pitrah mboten saged anak njaluk sandal mboten numbasan kula nekat nyolong teng mriki beteke cah pondok niku lek tukang ikhlas lho maling kok ngerti ikhlas biyen tak gejoh cangkemmu ngono yo anteni krana bunyae niku welas karo omonge mlebu ning dalem kain nek gawane santri wedoke sak tumpuk buntel glimpo berase ning kampli 30 kilo duwite 20.000 Mas nyun sewu jenengan mriki pun ngeten Pak polisi nyun sewu nggih kula niki wong tuwek nggih enten apa bunyai wong yo malinge yo ora nyolong mawon lho wong barang hijik mawon nek cacah mbok kersane wangsul mawon salah yo napa yo ora ngrugekne mriki mboten mboten di ngapura mawon nggo Mas niki kain kene santri wedok jenengan parini bojo jenengan nggih ben esuk bodo iso salin klambi berase damel fitrah niki klambine sama duite tinggi nukane sandal karo dandane klambine bojone sembah nuwun Nyai mantu-mantu arep nangis balik aku mikir yalah bajingane gelem salat ya jeng rejekeni tenan mulak ngomong ngono bajingan kalangan kon bodho salat ya ben selamat lho tenan lho lek wong salat ndak selamat upama mau oleh nuthuk pas sedekap tuthuk cengele prebar karena wong salat itu merdeka ndak oleh ganggu gugat selamat omong ngono bajing-bajingan ngunut pengen selamat kon salat ya saisane yakin cek ngrejekeni tami iyalah bajingan salat barang cek ngrejeken nih paham ta jenengan nggih nah salat saisane titik wis cuman teko tutuk ngono ae lho kula critani ngeten lho jaman Nabi Adam niku enten Pak kewan niku kabeh iso omong jaman Mbah Nabi Adam teng cerowet muni dhewe akhire Mbah Nabi Adam ki sedih sujud ngasen Allah njaluk supaya kewan-kewan ben omong aku sedih akhire kabeh suwene akhire khayawan ki maknane buhmun ni maknane bisu jamae bahaimun pira-pira kewan sing bisu bahaim nenten to akhire kewan ra iso omong ki mergo penyune Mbah Nabi Adam enek sing ketinggalan sitok sapi bengi muni-muni pas dipakan sapi enak apa Bos anu kemangan wareg ana wis nggih ta lho sesuk nyengwangkane lho inggih nggih Pak penting kula wareg lek empun sapi somong akhire isu peteng jak bodhan nyengkane
luku krungu beduk blong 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 niku napa lho Bos oke beduk beduk ku napa beduk iki bangsamu ngono diteteli lulangmu cantolene masjid tutuki cah-cah oh ngono lho kita enek sapi oh nah ngoten heeh jenengan mengki lak teng masjid nyapa lho Bos jemuan lah jenengan ki nggih mriku iya no kok iki nyengkane lah nggih ngoten monggo suwengkane tenan weh mari digo balik sapine dicencang ning canding kandang cedhek ngen tumpuan kawul lah sing juragan iki jane keseleren keturon ning sandinge sapi digugah sapine Bos Bos jarene nyengkane jenengan mau ajeng teng masjid lah mboten budal wah kok seleram lho lah sampean ora nang masjid berarti ya kados kula ngoten niku. Lah berarti sampeyan nang masjid ya kados kula ngoten. Meneng ya. Wong kula mawon lulange iso munggah masjid lho sampean wong ora iso munggah masjid ya jali. Napa sae kula kali jenengan konone. Ngene juragane ya ingah-ingih kok. Kowe ngerti. Lan sapa masjid ya? Ben api kowe timbang sapi ya. Nene masjid ya aja mek njogro kaya beduk. Nyomaro ora ayo salat barang. Nyapa nang masjid salat ya ben beda ulang sapi ngono ya. Paham ya Pak ya? Nah, cuman ben aja kaya ulang sapi. Ya itu betul. Maka dari itu salatlah kunci barokah. Barokah orane Indonesia terserah wong Indonesia salat apa ora. Mula Indonesia ndak iso mumbul-mumbul ekonomine, ndak iso barokah ekonomine mergo wong Indonesia ki akeh wong Islam nek sing salat ki mek pira. Ilene ngono nek Quran. Jame lah kita mek rubuh-rubuh gedang bisu-bisu tok gelem salat. Barokah tenan Indonesia yakin. Muni Aceh Nakru Darussalam dia adalah serambi Mekah raimu kuwi ya. Ngerti? Enek tsunami sing muni alhamdulillah nek aku tok. Bojo kowe nyongot kaya ekra cangkeme. Kowe cangkeme anu apa? Kowe kemlelet pa iso ngaji rono anggitmu tak itu. Kowe ora mesakne ora. Alhamdulillah ya ndak. Lho kok nesu tenan to? Nesu campur nangis. Wah, lah tertulung dia tak omong tak lunggone iki lho, Dik. Iki antenmu ki ndek. Domungi ora patek nyaut. Bostere ceblok ayo ngono. Heeh, ngono cagake pring miring pisan. Ndase gedaduk randang durutne ayo ngono. Akhire kopior aku ngono. Ini ya. Ternyata sing mare rusak bejate morale cah Indonesia. Termasuk cah ngunut morale bodoh bejat oke sing mendem bodoh koclok. Ya, pusate iki ning Aceh lho ngene. Mergo pusate sing tinggi mendem iki kabeh pusate kok Aceh. Mula aku klek ro cah lanang-lanang ning patroli bodoh ditembaki mergo sabu-sabu mergo narkoba ngene. Aku iki jane ngenes batin iki jane. Ngenes ya apa? Apa to salah jane kok nemen-men. Lho, saiki cah nom-nom sing mendem bedhilono entekno, tapi lek sumbere rambut bampet terus panggahae to. Kali bendungan tapi lek ndur panggah banjir tetep jebol. Rumah tangga lek. Lho. Indonesia adalah bagian rumah tangga. Lho, wong lek sering ngresiki omah ki mestine dhisik dhewe atape. Bari ngono ta? Gendenge ruwes isik. Mari gendenge piane diresiki sik. Bar pian mari dinding temboke saponi resik. Bar kuwi dipel lantene. Insalah resik seluse. Lah ngresiki omah mek dipapeleh dhuwur badange ndak diresiki, ngisor bakal ceblokan aku yo ngono. Rakyate dipel terus, tapi pejabatnya bajingan terus. Koclok dadine aku. Muni wani Muntarom celokno sapa ana rene tungkak cangkeme namane. Ha iki tenan le. Wah aku lek muni bener tenan. Rumasane Indonesia ini mbahmu piye aku. Ya. Ya kula ni diundang Pak Kapolri ya, Jenderal Dai Bakhtiar. Yung nyun mohon maaf Pak Dai, namanya sudah Dai kok. Gitu? Namamu sudah Dai.
Gitu. Pangkat yang tertinggi adalah panglima jenengan. Tapi jenengan ki masuk ora pangkatmu kae ning pundak. Gitu. Pol yo ning pundak. Sampeyan cek kalah karo cah pesantren lho. Nyapa lho pangkate ketua. Bisa ndiri ketua saya pangkate berarti sampean masuk dendel rung keton berarti kalah karo cah santri aku nono. Makanya mohon mumpung ketemu hari anggota yang merasa muslim pakai kopiah delong saya bedu kopiahan jumatan ditokne lah kira cangkeme muhtaram ngomong wani wong itu hak dan benar saya datang dipanggil kok diminta keterangan dan sebagainya makanya saya ngomong akhirnya bedo kedon alhamdulillah inilah diawali dari narkoba dari Aceh Nakro Darus Salam makanya kono pas alhamdulillah Mas yo pas hari Minggu Pahing pagi jam 10 wijane gam ki kabeh niku jane pas medun akan pesta besar-besaran bersama Kapolri dan TNI neng pantai bersama turis-turis yang turu ning sores barang kuwi ya turis ya turu ning sores ta alhamdulillah Gusti Allah ya ngongkon tawus wis tawus dalem jibang ngono kae wis jemak bus klepek gongko bareng kok mlumpuk akhire sing ndak mati sing cining bukit medun mlayu ndelik ning Nias mergo nggawa dhuwit sumbangan bencana alam ampane mewacak wong penting bana digawa minggat mlebu ning Nias gretek numplek bongkone ijik ning ucul mlayu ning Sumatera Barat kok kon cegat gunung bledos deyeng wis mbok saiki ning ndi kok engko musibah kok ganti ning ngunut berarti gam ki manggene ning ngunut utawa ngunut iki kelakuane kaya gam aku ngono tok dijak rukun angel jak merdeka angel ingin merdeka sendiri kalau wong kalangan kini mulai sekarang ndak gelem rukun ndak guyub saya yakin jebongi tawus juga sampean mergo sing nggawa musibah niku tawus malaikat tawus itu nggawa musibah macem-macem niku malaikat tawus diperintah Gusti Allah ke zaman nabi-nabi biyen makanya lek kene engko tidak gelem rukun saya yakin musibah pun akan datang maka itu diawali dari Bapak Jailani ini ngadakan maulid Nabi mari kita kembali rukun innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun muslim sama muslim adalah saudara ayo rukun ora sah perkara badukan partai aja undat-undatan paham to partaimu apa ya ndak salat ora barokah toh partaimu apa kok wis ndak rukun bangkrut lek mau nyambut gawe makanya kebangkrutan ini diawali tidak ada kerukunan dalam rumah tangga lingkungan negara desa maupun liane bangsa itu diawali tidak ada kerukunan mesti akan menimbulkan kericuan dalam iko sama titen ibu ya jenengan karo bojo sampean kok tukaran ya utawa wong ngunut kene kok budal lunga ning Malaysia luar negeri ya kok lek lunga perkara tukaran ayo gediken lek wis iso kasil ning kono golek paling didol toke biar gepuy polisi kono malah nyongot lek lunga munyang luar negeri nek mek krana tukaran karo bojomu aja lunga le ndak kasil bamu tapi lek lungamu petong apik karo bojo moro-moro tuwa wong tuwa salah budal selamat tur berhasil ana aja pisan-pisan cah nem kowe budal lunga krana tukaran karo wong omah ndak kasil lek aku tok terus ngomong ini aku krungu ta ya tak tukane kasil nek yo sing rukun Ibu tangga-tanggane dicak yasinan Ibu ora iso maca ya ben pokok mlumpuk ya tenan lho tenan krikil modele sekilo 3000 lho yo krikil lah santrat lho nlesep ning tape sak ungkus ya 1000 jajali santrat kowe tuku santrat apa tuku tape santrate katut ta ya sak ungkus ya 500 ada santrat dol santrat tok ora apa ayo ngono santri ki santrat ya telo ki kiai
Ya, payurane sontrot, santri terserah ya lek telone mbuki, cara kiai-kiai mbuki, bongko santri ndak payu kabeh. Malah dadi kiai aja kiai mbuki, dadi kiai dituku perkara pilihan careke mencelek. Mbuki lele. Ya, lek dadi kiai kabeh dongakno, ngono lho. Aja mbang oyot ndang cindil, kae saja rada seger cedeki. Bar dingoni alhamdulillah. Alhamdulillah cangkemmu kuwi. Ya. Mlakune astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim bar dingoni. Ya jan. Kiai iki malan beadokan ae ora ruwet tambah. Ya. Sing apik rahmatan ummah. Ya Bu, dijak. Golek delene sekilo telung krikile nylesep digawe tempe. Tempene sairis 1000. Krikil yang jero kono melok rego 1000. Berarti ngono. Akhirnya tempene digomunggah nang sugih Mbak Jelani, dirisi, digoreng, munggah meja, krikil melok. Ya enggak? Barang dipangan mak kletak enek krikile dilep ya toh. Lah dilepeh wis teko kono timbang ora katut. Nah, iya. Penting katute iki lho penting ngono. Ya ben dilepeh wis ning jero kono ya. Nah, ngono lumayan nanti bang katut ning kalangan nek kaya ngene lah. Ya, sing penting katute lho sing penting. Mau dijak kabeh yasinan tahlilan sing guyub, Jumatan kabeh yo dijak yo. No, Jumatan no nyapa. Mau sawede karo lulang sapi, apik lulang sapi tono Brahman yang munggah masjid lho. Nah. Kowe mosok tukiman nang masjid ya. Heeh. Paham, Bu? Sing sabar ya, Bu. Karo kancane aja ngenyekan ya. Wong lakoni elek sing lali mek jame rudinane yo ngene ndak lali. Ayo jajal ibu-ibu pembian tahun di sir-siran cah lanang ngono ayo. Peto lali. Yung hakim kok iso tuwek mentah. Kelingan jauh diambung. Waduh kelet karo mbok ora oleh. Yeker. Heeh. Tuwek panggah kelingan ya aku mien tuh gimana. Hakim iki tau jak anu ning warung kono lho, kulane murbik kono lho. Lungguh ngomong dhewe ya kowe barang katut barang. Kelingan yo wong lakoni elek sing lali mek jame karo di nah ning kene ndak lali menawa ndak usah goleki eleke wong liya. Sing penting ayo lah eleke dhewe diurung lah lali. Iku penting. Terus sing paling akhir jenengan ibu nggih kepengin barokah salat, kepengin usahane ndak bangkrut sing rukun. Paham? Sebab musibah ke zaman nabi-nabi ini diawali ndak rukun. Paham? Nabi Adam mergo anake ndak rukun, bangkrut, tani ndak panen. Nabi Musa yangkrut kerajaane Raja Fir'aun, mergo ndak rukun Raja Fir'aun, kedelep kabeh kena tsunami. Nggih mboten? Zaman Nabi Nuh lalep kena tsunami mergo bojone anake diatur sak kaume angel kon rukun kon ibadah angel dilepi. Nggih. Kene Indonesia kon salat bodho angel mana anggap produk matine Gusti Allah. Wong kok ora bodho mangan ya enggak. Tahun 71 kumat neh lahir Golkar. Kiai bodho digoneng koramel tutuki cangkeme. Karo Babinsa kae, aku kelingan nang Blitar. Long, piye kabare? Nandur pari, lomu tapi ndak enek gabahe. Kena wereng, mergo sing tukang wiritan ditutuki cangkeme. Paham? Nggih. Akhirnya alhamdulillah saiki walaupun to banyak partai tapi kan ndak enek wong gedeng salat. Alhamdulillah kabeh diparingi barokah. Makanya masalah partai Pak jangan untuk paugeman. Jis partai berpartai, pilihan umum monggo silahkan, hak sampean. Nek ojo ini barang penting, sing penting ibadah dateng ngarsane Gusti.